beda ratune Ratu Hutama Patihe Patih Linuwe para nayaka tias raharja panekare becik-becik parandene tansati aliasing kala bendu malah mangkin handatra urupe tohang ribeti Beta haratane wong sak negara iwo kawula nuwun sinuwun mawantu-wantu kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit kula wani matur ing arsa paduka indring boten kanthi tinimbalan boten namung ingkang abdi menika ngirangi ngreh tata krami namung lap sampun dangu anggen kula ngabiyantur ing ngarsa Prabu Dewa semanten dereng wonten dawuh pangandika ingkang rumentas saking paduka Kanjeng Sinuwun. Para kula tingali paduka Indra kados nembe nawung Sungkawa menika menggalih perkawis menapa Sinuwun? Amba bilih kenging kawedharing kathah keparangipun Teja Mantri cumadong dawuh. Mugi Sinuwun nyuwun dhateng sabdaning para winasis ingkang suraosipun. Narendra Siniwaka menika mugi saged damel tentrem sampun ngantos adamel tintring. Menawi paduka dangu boten paring dawuh, tartamtu saged damel goret para ngeh ingkang sami sowan menika Sinuwun. Anjarah ingkang puspita kasiliring samirana mre
sekar gandanyo malah sararas renaning driya Togok nuwun wonten timbalan keng adawuh mulane jeneng ingsun Hanggung Kendel sing tak pikir mung kejaba lelakonku iki kok cetha yen sing nyipta jagat kuwi ora adil coba pikiren wiwit dumadine perang wadya ngalengka mungsuh para bedes balane Rama teka wis akeh wadya ngalengka sing padha mati. Nun inggih lakar kaluhuran dawuhipun Kanjeng Sinuwun. Kathah senopati ngalengka ingkang sami kapagut ing pupuh. Kosok wangsulipun setunggal kemawon dereng wonten senopatinipun Prabu Rama ingkang pejah ing palagan kejawi namung para kethek rucah. Piye lelakon ngono kuwi? Lelakon kok kaya ngono iki piye? Dosaku apa luputku apa teka jeneng ingsun nyandang lelakon kaya ngene. Kok wonten dawuh. Saksuwene jeneng ingsun ngadepi mungsuh Ratu Mlarat. Rama sak munyuk-munyuke. Lah kok siji kok senopatiku durung ana sing unggul ing palagan. Paman Patih Prahasta sing tak nggo agul-agul mati dening kethek sing mung sak jempolan sikil yaiku si Anila. Adiku Sarpa Kenaka sing kondang kaloka kadigdayane. Ewadene Sarpa Kenaka sida mati saka paekane si bangsat Laksmana. Kuwi durung buta-buta sing dadi gegeduking Praja Ngalengka kok. Oh, Dewa, Dewa. Kula nyuwun adil, Dewa. Ing atase Rama kaya Ratu Mlarat kaya kok diparingi menang. Bareng aku sing sarwa sembada kok malah kalah ki piye Dewa? Sinuwun, piye? Pancen ngrumaosi lepatipun piyambak menika mboten gampil kok sinuwun. Rasaipun tiyang gesang menika namung tansah rumaos leres kemawon, rumangsa bener dhewe. Mila tembung mertobat menika 1001 ingkang saged nglampahi. Tembungipun endah mawas diri. Mongko mulat sarira hangrasa wani menika perlu menggawe tiyang gesang sinuwun. Langkung-langkung paduka jejening Narendra Gung Bintara. Mrai boten badhe boten nate mesu budi, boten nate ngilo ing kaca pribadi lha nggih ngaten menika kedadosanipun. Lah wong wis babak bundas wis takon dosaku apa luputku apa. Kok nun Mara gage dumu endi dosaku, endi luputku kok. Monggo nek kula dumuk gek kaget. Ora. Mara gage tu dingin luputku. Kula kenang ndika ngrusak pagerayu ngono. Piye? Ngrusak grep pagerayu piye? Ngrusak pagerayu niku tegese ngurusui bojoning liyan. Lah wong paduka nyidra Dewi Sinta garwane Prabu Rama ten kok dadak takon. Mila perang nggih mboten menang sebab ndika niku ngurusui bojoning liyan.
niku dereng andhan sampeyan sing ngenten tataran ngandhap. Wah, oleh do glelang-gleleng. Cacakane do sapa sira sapa ingsun. Babar pisan mboten do ngrasake abote penandang sing disandang para kawulanipun, kepara tumindake malah do aji mumpung. Menawi sinuwun kersa ngraosaken estunipun wekdal menika paduka Sawadyabala namung kantun ngunduh woing pendamel. Wadyabala paduka mbaka kedhik sami mreteli. Gitu. Ingkang sewau sami nyengkuyung paduka mbaka setunggal sami nilar paduka karana sami mboten kiyat ngraosaken tumindak paduka sinuwun. Kok? Nun. Kowe isih seneng melu aku? Kowe isih seneng melu aku apa ora? Yen kowe isih seneng melu aku aja pisan-pisan kowe ngrembug perkara Sinta. Dapurmu meneh tak gugu. Mbahku sing wis mati jedul saka kuburan ngandani aku ae ora tak gubris. Apa meneh sak dapurmu? Kowe iki mung batur, aja keminter. Oh, lha nggih sampun. Lah mau tekon. Bareng diwangsuli nesu. Ngopo grenengan cangkemmu kuwi? Mboten. Sosok gasmu iki. Ora perlu dadak ngrebut sing anake. Nggih. Lagi lawan sabda. Ora kang sumewo. Kakaring pasewakan kathah samiwana wonten Trirada Masta pegoting wanti lan onggo leng-lenging driya mangun kung kandusan rimang lerlena tanpa kangen manguning tias mung winangun hening manungsunging nala mung osik kewa Pak